dipun presani piyambak. Sagung para pamirsa, Bapak Ibu sedaya, monggo kita jagi keamananipun piyambak. Saya menika keamanan dalemipun bilih dipun tilar wonten ing kesenian menika utawi babakan keamanan wonten ing salebetipun pentas menika. Awit kerjasamanipun saking panitia kita aturaken agunging panuwun. Ing salajengipun badhe katuraken babak atraksi. Sugeng amirsani. Shalawat kaum. Sallallahu salamu ala toha rasulillah. Sallallahu salamu ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hamdi rasul. Semoga Bapak Ibu pun